Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Bayu Axel Prastya lan niki rancange kula. Tepangaken nami kula Reswanata Fikri. Tepangaken nami kula Gibran Zaki Faransyah. Kula lan rancange kula badhe damel video ngenani pariwara kopi Good-Day. Panas-panas ngene enaknya ngombe apa ya? Solusine mung siji, ngombe kopi Good-Day. Lagi nih kopi Good-Day gawe dinaku luwih berwarna. Soale ana kejutan ning setiap rasane. Kopi Good-Day rasane enak loh. Kopi Good-Day ana berbagai macam rasa, yaiku Kopi Good-Day ana 5 varian rasa, yaiku cappuccino, tiramisu, cookies, avocado, lan mochaccino. Regane terjangkau, iso dituku ning ndi wae. Sampun niku mawon saking kelompok kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.